wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ten alam ingkang boten tertangkap akal menika enten sing alam namine Lauh Mahfuz niku alam takdire menungso. Umum mawon niki nggih takdir ingkang pun dituliskan dhateng Allah niku umum. Bebojoan lan mati kehidupan ngoten nggih. Kehidupan suami istri nika saderenge dados suami istri panjenengan pacaran. Panjenengan pacaran meniku penuh perjuangan. Terkadang nggih diliputi pikiran-pikiran panjenengan cemburu. Panjenengan nggih rada-rada curiga. Krana niku wajar. Yang pacaran menika enten cemburu nih, enten sing boten percadose. Moko lek proses lek sami-sami cocoke sami-sami saged ngredame kekurangane lan kelebihane dados suami istri. Lah niku nggih. Moko dadi suami istri niku nggih ngoten, penuh kebahagiaan. Kembangane percintaan basa umume niki takdire Allah. Tapi terkadang niku boten sesuai pikiran kalian waktu pacaran. Niki kuatah pun dados suami istri napa malih pun gadah yuga. Salah didik tukaran. Emosine digawe, egoise digawe, akhire balang-balangan piring. Kadang menika lek sing lanang morwan tangan nggih kenek, gepuk nggih kenek nopo. Lah niku alhamdulillah rabbil alamin Cak Salim mboten tahu tukaran nggih niku pados saged dicontoh. Lah lek pun ngoten menika saged sampai akhir ceritane takdire dugi Allah. Tapi sing ngesakaken sewaktu keluarga menika lek mboten saged ngredam amarahe menawi cemburune menawi kurang napane akhir sampai tukaran. Lah menika nangis ukurane merasa perjuangane mboten dihargai sampai urusan cerai sampai anake terlantarkan karena hanya permasalahan yang sudah tidak sejalan. Katanya itu takdir Allah mboten. Sanes panjenengan pegatan panjenengan mengajukan perceraian ke pengadilan niku krana lakune panjenengan kiambek, krana lakune pikirane panjenengan kiambek. Menawi nggadah malih tenjawi, menawi nggih kepingin sing yok napa-napa menika lek perkara nafsu mboten enten putuse. Lah nika moko keluarga niku dateng Allah nggih dikengken madosi pundi sing kurang, pundi sing lebih distabilaken. Lah nika nggih cakaken perjuanganipun panjenengan sewaktu meniti cinta akhirnya meranah nangis Allah disalahno. Mboten Allah mboten ngengken makhluke untuk bercerai mboten. Niku sesungguhnya ulah manusia sendiri yang meminta takdirnya kepada Allah untuk menjadi cerai. Nggih dicerai akhirnya. Buktiin pun apa? Wong sing ngomong gak ngalami cerai, lebih ngalami wis, lebih ajur tuh sampean. Nggih. Nggih pun ngalami, walaupun nggih pun sekedar dados ilmu walaupun cuma hitungan beberapa bulan menika menawi tapi alhamdulillah KTP kula tasih Joko. Ya nggih beling kula KTP kula sampeyan bikin maca. Belum nikah berarti tasih Joko. Lah niku. Nggih. Lah niku ngeten. Sak benere hake Allah ngelarang orang-orang untuk bercerai. Kalau panjenengan bercerai itu diizini tapi dibenci oleh Allah niku dalile bukti Allah mboten nakdiraken menungso-menungso niki wau untuk bercerai karena makrifate niku wau tiang istri terciptakan dari tulang rusuk yang satu. Yang satu bukan yang dua, enggak ada yang dua. Kalaupun ada ayat
nikah lebih dari satu menika nggih kanggone sing purun, tapi Allah mboten nakdiraken sak benere jodohipun nggih mung setunggal. Menika diceritakan melalui Nabi Adam lan Hawa, terciptanya Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Moko panjenengan meniki nglampahi kekeluargaan ingkang disyariataken dhateng Allah, makrifat syariat ora ketaket makrifat untuk dijadikan berkeluarga, untuk beranak pinak, untuk meneruskan perjuangan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten untuk cerai-ceraian, mboten untuk tukaran-tukaran, mung lek tukaran kedik mawon damel bumbune kekeluargaan, kehidupan cek tambah romantis nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Cintaipun panjenengan, perjuanganipun panjenengan mugia sampai akhir. Amin. Ingkang ditakdiraken dhateng Allah kepanggih malih ten alam kubur lan kepanggih malih ten alam surgane Allah ten akhirat mriku. Nah monggo menika panjenengan lek ibadah monggo sing jaler sebodoh apapun, tidak bisa apapun, tetap sampai dadosaken imam ten ngajeng. Mboten enten imam niku estri nggih, tapi sesungguhnya imam menika sing ngerti walaupun ada di belakang, tapi syariatnya dipakai. Imam niku nggih jaler nggih. Nggih, hormatilah suami pun panjenengan. Panjenengan nika suamine nyambut gawe soroh mulai jam 8 atau jam 7 sampai jam 4 sampean sambut dengan muka yang ceria, sampean damel skincare. Monggo panjenengan angsal nedhi tumbas skincare ten nedhi njaluk ten sing jaler. Ngoten nggih. Lek nggih, monggo kebutuhane kan kathah, tapi nggih enten sing pelembab-pelembab lainnya menika cek ojo buang blak ngoten. Sampeyan tedhi pertanggungjawabane suami, sampeyan cek ketok seger, cek ketok. Lah menika nggih dadose niki wau mugi mawon perjuangane sampeyan ingkang sampeyan bina dari awal mencintai sama menyayangi sampeyan tingali sifate pasti boten sami. Monggo panjenengan kudu lek wayahe enten sing kados ngamuk, kados ya napa sampean redah piyambak. Lek sing pun terjadi nggih muga-muga lek ngalami malih pun boten kados sing dados pengalaman wingi-wingi menika. Nggih. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.